Hai teman-teman soleh dan soleha seluruh Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fatih, kelas 5 SD, dan ini adik saya. Nama saya Fatih, kelas 1 SD. Salam kenal ya. Dek, yuk dewe gede-gedean arane anak kewan. Nggih, Kak. Tapi nek salah aja nangis lho. Nggih, Kak. Tapi nek aku salah ojo ngece lho, Kak. Nggih, Dek. Anak Doro jenenge apa, Dek? Piye, Kak? Anak cicak jenenge apa, Kak? Sawiyah, Dek. Anak lutung jenenge apa, Dek? Kowe, Kak. Jenengane anak kepiting apa, Kak? Bayus, Dek. Anak boyek jenenge apa, Dek? Rete, Kak. Jenengane anak bulut apa, Kak? Udet, Dek. Anak bandeng jenengane apa, Dek? Nener, Kak. Jenengane anak katel apa, Kak? Opil, Dek. Anak kucing jenenge apa, Dek? Cemeng, Kak. Anak macan jenengane apa, Kak? Bogor, Dek. Anak bebek jenenge apa, Dek? Meri, Kak. Anak gajah jenengane apa, Kak? Reduk, Dek. Anak kancil jenenge apa, Dek? Pi, Kak. Anak bebek jenengane apa, Kak? Boten ngertos. Kuto. Dek, anak ketek jenenge apa, Dek? Munyuk, Kak. Anak wedhus jenengane apa, Kak? Cempet, Dek. Anak tikus jenenge apa, Dek? Boten ngertos, Kak. Cindil. Anak jaran jenenge apa, Kak? Belo, Dek. Anak laut jenenge apa, Dek? Kampret, Kak. Anak sapi apa, Kak? Pedhet, Dek. Anak kabut jenenge apa, Dek? Boten ngertos, Kak. Anak kabut jenenge Gudel. Anak bulus jenenge apa, Kak? Ketol, Dek. Kanca-kanca soleh lan soleha matur nuwun ngancani awake dhewe sinau gede-gedean anak kewan. Sampai ketemu.